Mbok menawi Pak Denten ingkang badhe mbeksa monggo. Mbeksa, Pak. Mboten kersa. Gotong royong nyambut gawe ya laromo Raden ali-ali mripate biru sing tak tresnani ya mung sliramu ayo mas tinggalan lunga ayo ngono ta Le iya no nek ra kuat tinggalan lunga wis ra apa-apa ri lah terus piye golek nek belarak disampirke Mas Sugeng omahe cerak orang ngampirke wis diampirke ndek iki Le ampirke Mas Susiawan ya Mas ya Mas pipimu ana upane Le atimu rin piye rasane oh bahagia no tenane tenang entuk ya entuk ayo Mas iki piye jalali lo Mas kowe jak lali karo bojone lali ro bojomu lho Le bojomu pira siji buka wade wae ora tekok kok gotong royong malah nyambut gawe krawitane nggone sapa rin karawitan muda laras sotenge panggone Monika iki Monika sing digawe Pak Wakidi ya ya Pak Wakidi sing bagus dhewe Pondok Rejo heeh Pondok Rejo Sukoharjo Polokarto Putra Nada Sound System Boyo Arifah digoyang asik yo Le yo masuk yen nyawang manis semurin kaya bisa luluh ke atiku iya rina wengira bisa turu yen kelingan esel lan guyumu Saben dina anda makan
tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisahin tenane sanajan sliramu neng dong tungkul papane Rini piye le jenenge nek kowe karo aku wis urip bebarengan nyambut gawe iya dadi urip ora urip bebarengan omah-omah ning urip bebarengan nyambut gawe karo nek kowe omah-omah kowe ya karo bojomu ya wis toh udakara wis 18 tahun ya Rin ya Sing alhamdulillah penting, langgeng Lek sehat selalu ya Amin. aja neka-neka ben sehat ya ora yo pamuji marang Moga urip tentrem salawase natyaning apel papane nanging aku tetep eling kowe kaya bisa Rin nglolo ke atiku iya Rina wengi ra bisa turu mongke Sopo? ringan Rini Kaya apa? Ayo. lan kuyu ayo tresno iki tak titipke jagana tresno iki ra bisa pisah Rin alah gombal senajan sliramu piye wis ana sing duwe tenane Jan welok tenan yo Rin nggone Pak Wakidi Pak Wakidi di luar syuting kaya biasa ning studio tenan ya kandhani Pak Wakidi iki lak wonge sing piyayine sing bagus dhuwur putih kae to Lek ae to nah iya masuk sing nyalami mau to kersa joget ora ya Lek kersa Iya. Pak Wakidi Pak arep amung tamu sik Rin jempol yo nggih mugi-mugi anggenipun kagungan anjat manggih rahayu wiwitan ngantos pungkasan nggih Pak Amin. amin nang kene iki melu ndonga Lek ya lho oke ya aku tak ndonga muga-muga nggonmu Iya. urip lahir temeka besok amin muga-muga ya paringi sehat amin yo kabeh sing rawuh sehat ngene ya, Lek amin amin masukin tukang syutingnya muga-muga ya sehat selalu ya toh. Walaupun ketoknya capek lelah, oke tapi harus semangat ya guys ya. Napa Pak? Alah, Dek wingi ngajeng mampir jenengan tutup omahe.
Laras Monika. Wonten dalipun Bapak Wakidi, wonten Pondok Rejo. Tepi Sari Polokarto Sukoharjo Makmur. Katon leli mangan katya rasa petenging hatiku nalikane dek jaman semono sliramu prasetyo bareng urip nganti tekan mati nanging dika hanyidrani ora nginono sarta ora ngira ndika kekiwa wong priya ing manise wis kagungan garwa kang wis wenengku apa nancen wis kudu mang kene pinesti lelakon iki lamun yen pancen dudu jodone pepisahan mreng sliramu udah rawitane apa diajeng muda laras syutinge panggone Monika sound system memang Putra Nada. Semereping
bisa pancen wis pinesti sliramu bacut tak tresnani eneng nyatane sliramu ra bisa tak tepi Mas Susyawan kadang iki lagu iki menjiwai dadi blank saking tekani ati ngono ya. ya iya pungkasane tak trimo lelakonku najan arep ngati muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki yo yo ayo Pak Wakidi sumurupeng surya wayah sore mendung katon leli mengang kok yo barengi atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang musproko apa pancen pacoban urip iki sliramu nato niatiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu nemu bisa apa pancen wis pinesti sliramu kebacut tak tresnani eneng nyatane sliramu dek wulan ra bisa tak tepi luar biasa tenan masuk Pungkasane tak trimo lelakonku nate Jayangan nggih siap nggih. Rini. Nggih. Iki nang endi Rin? Iki neng
Pondok Rejo. Atur nuwun ya Pak. Sembah nuwun Pak. Ini. Atur nuwun ya Pak. Peteng dedet lali mangan. Sayangan ya Rono. Buka hati. Rene. Bang coba. Iya, ayo. Ana. Iki awan apa ambune brambang ning ndi Yuk, buke lagi goreng brambang. Rana. Ana. Do Gusti. Mana? Paringa margi. Gesang kula badhe kados pundi. Iki nang endi Rin? Iki nek Dayangan. Benjang kula tumut sinten. Karang tarunan joget kabeh yo. Bapak Ibu. Ayo. Sampun boten wonten ngendi Rin dalan iki? Rene. Tabe ana atimu. Ketitan. Nggih, matur nuwun ya, Mbak. Ana ing sandingmu. Besok kabeh bakal mulya. Kanthi dalan kudu sregep makarya. Apa le? Lah iki ambune brambang goreng. Iya. Sambel goreng iki tor iki. Gak nyandak. Ngelap. Wow. Iki ning pawon le. Kalau panas. Ibu-ibu lagi goreng-goreng kerupuk. Apa pancen wis nasibku? Gak nyaut. Urip iki tanpa bapak ibu. Salalalalala. Nelongso jroning uripku. Aku dadi matur nuwun ya Bu. Yatim piatu. Matur nuwun ya Mbak. Iki nang endi, Mbok? Iki nang nggone among tamu sing cantik-cantik. Sing digawe sapa, Mbok? Sing Among digawe tamune ayu-ayu, Mbok. Wakiti. Among tamune ayu-ayu, Mbok. Matur nuwun ya Bu. Seneng. Peteng dedet lelimongan gugah hati kang kebak pacoban. Matur nuwun ya Pak. Iki awak apa bengi Awan kebangetan ri ale. uripku iki panut iki Go Gusti paring margi. Terima kasih. Gesang kula badhe kados pundi. Matur nuwun ya Pak. Entuk Rin. Benjang kula tumut sinten. Bapak Ibu Serit sampun wonten. Nenek. Tabe hatimu. Gusti tansah ana ing sandingmu. Besok kowe bakal mulya. Kanthi
Bu ki rupane po yo ayu Mas. Ayu. Oh jek enak buku Mas. Oh enak banget. Tok iki. Ya iki. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nelongso jroning uripku aku dadi bocah yatim piatu mat perluan nggih Pak.
Masuk. Iba bungaku bisa sesandingan lan bagus nadyan sagede ping netra gawe rasa jeneng aku
bahagia buat Mas Suparno dan Mbak Agustina. Semoga sakinah mawadah warohmah. Amin. Monica. Sound systemnya apa deh? Putra Nada. Wonten dalemnya Pak Wakidi. Yo, lo. Anak wedok aku rong duwe diajeng. Anak wedok aku rong duwe. Apa sliramu gelem gawe mama duh lae anak lanang
ora bisa kumpul. Ya mas Kelinci ucul tembak ning jone jare kapok kok njaluk meneh. Katur keluarga saking Jati Mulur. Bunda Laras, Mbah Sastro, Mas Basang, Mr. Randy. Bunda Fitri Sutarti. Ngubengi kutha sateruse neng desa merga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci ucul yo Lunga Surabaya terus nyang Bali. yo lole lole lelo Mangulan lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali neng Semarang klinciku ucul ana kandang monggo Mas Susiawan keluarga Bapak Wakidi aturan foto pangeston masukin Lajep yo lani grusuk-grusuk kaburu nafsu wekasane montang-manting ragane akeh aku dhewe kang kebante. Matur nuwun sampun kat sareng muda laras Monica Widosoti Putra Nada Audosa yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak nggo leren ning jaga kebak tulisan warna
nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagat rino catatan sak jroning ati datan luntur saya merang ati aku kowe dadi garwa merga lirin ning gubuk asmara hey. Iya, iya, iya. Iso awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moba minder anggon aku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti wong liya nyawang kleyang-kleyang tak sawang men celok ning ngepang kekancangan tak rinde saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalepen sloan jaluk kae tak sawang mbak aja ngicik podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegliwang liyan yen si podang agawe ati kepranan ora mandeg atiku san saya ndogreng tak sranani sun pikati lute bondo je menika gelo nggih Ibu Pur nggih Hei. Yo ya yo yo ya yo iya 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 ning ngendi ngono goleki bote kepingin ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku
kondo kondo sing prasaja aja gawe geleti aku ora bakal gengili pripun bubur sekeca nggih badhe nyanyi kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene tak tinggalke kowe ati sak lawase nggih sampun nggih bubur hei muda laras Monggo Mbak Pur, Bubur wilujeng midhangetaken. Monggo foto pangeston Mas Susiawan. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar
Ya Mas Roni Taiwan Mania. kang satya satu tanteni nganti saelekku. Isen jroning pawon Putra nada. ngono aku sing aku jerin aku jer ta Pak Lurah apa sing ku tak dol waduh ulur didol oh eman-eman udah ya mongko aku seneng nganggur mangan turu sapa